kayak pancian. Wilujeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cange. Nggih, nyun ngapunten nggone sek-sekan. Mboten apa-apa. Sementara teng mriku mungkin mriku sesek nek jogedan ya teng mriku mboten apa-apa. Sing penting jajal iki kok jajal tengen. Oh ngaten. Aku tur Semelang lho, Lek. Ngapa, Ces? Kok bengi iki enek tragedi. Tragedi Kok apa? ning berita ada dua bayi kesetrum. Ya ora Lah kok Pri. nglipati nggon kabel kok kaya ngene aku. Kadang kala golek nggon sing longgar. Kadang kala golek nggon sing mepet lho. Wong wedok nek ra dipepet dijarke wae ya pengen lho. Masak. Ya mung kadang kala wong wedok ki arep ngetokke guneman ki kadang kala jek nganggo pekewo ngono. Nek wong lanang nek karep ayo mbokmu langsung lah tancap gas. Ayo mah langsung. Sore ngombe jamu kuat ngono wis wong wedok wis tanggap sah. Nek wong wedok ki direwangi glibetan ngono kadang kala piye kakung wis ra mudeng. Oh, ngoten nggih. Iji nek wong wedok ngen kula mriku nek piyai Pati mriki piyai Sinoman mboten, piyai mriki mboten. Mboten apa? Mboten beda. Menika sowan wonten dalemipun Mbak Lipah. Mbak Matur Lipah. sembahipun. Bose rasa. Bu Lipah menika. Ngetakaken Kang Putra Mas Alvino. Ji. Iki supitan, Supitan. tetakan. Heeh. Kan dhisik ya ditetaki ta, Lek. Ya ora kowe tok ya aku ya dikerik tok to priyong jenenge. Kerek ojae. Sing dikerik iki kene lho godhe lho. Ya Allah to Mbak Imah kok guyu apa rung tau mudeng ya Mbak Imah ki. Nek wong wedok sejati ya mung dikerik kunir ngono nggo perlambang. Oh. Tak kira laos po jae. Menika lak mengaten to Mbak Apri, Mbak Mimin. Das pundi? Piyayi Pati mriki sebagian sampun kathah ingkang pirsa jenengan ning sebagian nggih dereng pirsa. Endi to sing Mbak Apri, endi to sing Mbak Mimin. Moga kula aturi nepangan setunggal boko setunggal. Kenalan no. Perkenalan Heeh, nggih. nek Bu Lipah ngono genah anu pamirsane Mas Sigit karo pandemene Mimin Apri ning saperangan durung mangertos. Derek pitepangan gladi wanuh, orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Kok dawa men? Princess Aprilia Sucipto Susuki. Nggih. Ada artinya kah? Wonten. Napa niku? Princess menika widodari. Nggih. Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. April ning ngeden ke Januari mbokmu. Ngrusake Februari, April. Maret, April ning larani petang sasi. Lajeng Sucipto. Sucipto. Sucipto menika susune lancip mergo ganjelan boto. Iki lancip mergo ganjelan boto. Aja lho ki aurat lho. Kok ya mangkah-mangkah ngono ya. Aurat ya. Ingkang setunggal Suzuki. Apa kuwi Suzuki? Jarene susu jebul kaos kaki. Jebule jerone kaos kaki. Nggih. Badhe ngersake pripun? Alah mboten. Menika berarti Mbak Apri. Kula Mbak Apri. Ayo Lek. Setunggale kowe gentinan kowe no Lek. Dalem. Aluse. Wong ki paribasan bocah kembar we kadang kala watak wantune beda. Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Agamane aja nganti ditinggalke. Nderek teplang gadi telepang. Kok teplangi tepang. Nderek gladi wanuh, piyai kathah mestani kula, nami kula
Kusumaning Ayu, Mimin Saputri, Ratu Angga Inggi, Pringganing Tias Ari, Gustanti, Agni Pratista, Arka Dewi, Kuswardono. Jenenge kok dawa menten Lah iki nggih enten artine. Artine apa, Lek? Mimin Saputri, Ratu Angga Inggi. Angga Inggi. Angga Inggi iki demit sing manggon nggon banyu. pinggir kali ya. Dadi kene. Dadi kowe iki nek kene iki ngiras pantes ro tolak Nah, balik. dadi iki aku ki lawanku iwak bluntak ngono-ngono kuwi bahasane. Terus Pringganing Tias. artinya Mamahku ling lairke nang ngisor wit pring. mama kok ngarit gitu. Nek nang kene anu ya, golek iwak ngono ya. Terus Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Wardono. Apa kuwi? Waria dodone ra ono. alah. Lah iki tek eneng to, Lek? Ya iki diarani Mbak Sugirah. Apa kuwi? Susune gilik ning marake sing kendang bergairah. Wah iya. Sing kendang ki duwe sing asli mesti milih sing kaya ngene lho. Lah ndekmu kena diewer-ewer. Ya ora aja. Nggonmu iso di-PP barang kok ya. Ya gitu, nek bedane kali ngene sinden, nek ngene sinden nek gatel rak dikukur. Heeh. Ngene lek mene ku dicopot terus diketek. Dadi 2 tahun setengah rapayu mergo pandemi isine gurem coro rayap ngono. Gila. Dadi kanggo kok gatel kabeh jebule kena ana rayape. Malam hari ini kita berbahagia sakit sewan wonten telepon Mbak Lipa. Mbak Lipa nggih. Menika dalu punika nggih wujud nadaripun Bu Lipah menika. Sak dasara Isoh mentas putrane iki di apa di Islamke disupitke wayangan dalange Mas Sigit Arianto saking Rembang ngersake batang tamu Bintang tamu saka Klaten. Heeh to. Heeh. Jadi beliau itu senenge ngene, neng Indramayu tuku petis. Artinya Jaluke bintang tamu ayu ning sing gembol linggis. kok linggis ketoke kutil lho, Lek. Cinta. Bahane dari dedonga dhumateng Dek Vino. Nggih. Dek Vino mugi-mugi dados putra ingkang soleh, piguna dhateng tiyang sepuh, keluarga, agama lan murakapi agama masyarakat. Amin. Pokoknya dadi lanang sejati ya, Dik. Aja kaya Mbak Apri. Lah kok aku? Lah kowe ra ya, kowe iki wedok apa lanang to? Ya aku wedok to Oh ceritane. alah, kok dhisik ya ditetakke. Lah kowe wong wedok kok jenenge Sukimin. Iya, tole panut. Apapun itu nyatane iki pamundutan no. Pesindene Mas Sigit ya cantik-cantik. Aku idola kali penyanyi Bu Yuyun menika ya gurune awake dhewe. Ning nek karo sing 5 iki nyun sewu ya jane ayu kabeh sing 5 iki ya. Ning aku nyawang kok membosankan. Lah sebabe ngapa? Ana wong sing tidak terlalu cantik tapi dipandang suaminya itu nyenengke. Mbok menawa mergo ibadahe tekun, nggak kena air wudu, raine dadi sumunar. Nek kuwi jane kan ayu-ayu tapi membosankan. Kita karo wong lanang mamah kok kuwi. Model ngono kuwi. Lah nek kaya kowe? Nek kaya kowe? Nah aku ya mbrakot. Ya ora gemati nggih. Pokoknya apapun itu mugi-mugi Dek Vino dados putra ingkang piguna. Ngendikanipun Mbak Limbuk kala wau arep anak ki pinter kaya ngopo? Mampu kaya ngopo iso nukokke apa-apa nek ra bekti karo wong tuwa umpama duwite akeh ora berkah. Umpama pinter-pinter ora manfaat mergo ra entuk pangestunipun tiyang sepuh mergo pangestunipun tiyang sepuh menika dados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Iya, saatase. Ngaturaken panglipur menika Nggih, Mas. ngaturaken panglipur monggo untuk sing sepisanan monggo menika wonten pamundutan podang kuning Sesideman saking Mas Budi SP. Menapa bebas wonten mriki bebas. Bebas. Tidak harus podang kuning Sesideman nanging menawi badhe dipunaturaken menika nggih mboten masalah. Ingkang baku dipun bawani langkung rumiyin supaya penonton menika pirsa ternyata suarane Mbak Apri luar biasa, suarane Mbak Mimin nggih hebat. Becik lancing. Mbok sing kendang niku ora umate kula mawon sing kendang Jaipong niku lho. Lah ngapa ta? Lah nyawang aku ra yo ganggu konsentrasi. Aku nyawang sing ngendang ki langsung rahimku anget iki. Iya ya aku yo gumun yo. Apa wis wayahe dibuahi ya. Kene tak buahi kene. Tak buahi. Iki dalang kok sangune baik.
Lah wingi dirubung kewan Lah, nganti nek pamane- gosong kabeh. Kan lokasine ra mesti to, Pri, mbok ning kebon apa ning lapangan. Heeh. Iki ayangku nintinge slendro ki lho. Slendro songo. Heeh. Bestiku. Iya. Allah. Sesideman. Sesideman. Oh, Nggih. Kita Karya Mbah jauh-jauhan dulu ya, Besti. Aduh, dilirik aku. Kok seleramu sing para pini sepuh to, Pri? Lah ngono kuwi kan ora pratenane mayar. Oh, alah. Payah wengi tinggal jagongan ngerti subuh. Nek kaya anu Mbak Limbuk ngene iki angel ya sratenane ya, Pri. Lah ngapa? Piyai kakung kok hawane kok kekian ayahan ngono ya. Sak jurusane padahal mikire beban. Bawanipun dandang gula. Diwiwiti saking gurunipun apa muridipun riyen? Muridipun, menajar kendel. Weh, Mbak, berarti Mbak Apri ini muridnya jenengan Murid Mbak Mimin. kula, menika siswa kula. Iya. Lajeng kula menika katelah empunipun. Iya. Coba muridnya dhisik, Mbak Apri. Wiwitane. Wiwitane handerek sang teki. Sing bener ya Mbak Apri iki nderek sang pekek. Lah pripun? Ora kaya Ima ndek iki ya. Pripun? Nderek sang pekok. Ngono ya. Lek men saya kleru, sang kepik ngono. Saya lenggah kene iki bapak-bapak kene ngene iki. Sing suarane apik kuwi agek bar nyuwara ki ketoke suarane apik wong ayu kuwi ki lanang ngono kuwi malah. Bapak-bapak ngene tenan bapak sing wong ayu suarane apik kuwi malah lanang ngono kuwi. Bapak-bapak kok aku nek kon pring dilincipi itu Mbak cucukan ya wedi sok ilatku ning kono diketok. Lah nek kowe dirasani apa? Nek ki sing dhuwur ki rapate ayu ning nek dadi nggo pranaan apik. Lah iya. Jane wadahe bayi ana lho wonge mbokne elek bapakne rapate ganteng ning bocahe bagus-bagus resik-resik putih-putih mergo wadahe bayi. Lah kowe iki gelem meteng ngono metune jaran sak andonge ya. Yo apris kabeh. Ombo Yo bayi. Kok metu 3 kiloe jahitan 18 kok metu jaran tak yo. Kowe iki ra umume wong. Kakasku rak yo murat marit. Lah. Metu wae. Saya 3 kiloe rekoso le ngeden setugel wengi kok metu jaran. Nek ngomong katon. Priya bagas kang olah budaya. Kula wae dikritik kalih Mbak Ima. Mbak Napa? Ima niku ketoke meneng jebolane piye lambene anu nggih rada nyun sewu rada landhep. Walah landhep kene Anu, omong nggih. walah. Anu Lah ngapa ta? mimin ki dandan ke jam 7 ke bar ngisak kok anu marake raine pucet ngoten nganggo lipstik abang ngoten. Oh, Oh iya. ya Mbak aku ya menghargai wong mriku gawane kotak Pak Sigit ya. Iya, nganggo Terus lipstik aku abang. nganggo abang kok malah kaya bar mangan pitik urip aku ki ngono. Nek kowe kok iso patut kok aku beda ya mrene lambeku lho. Sing salah iki ning nggon. Ha, iki lho. Ning nggon arep muni congor kok wong tuwa. Lambeku hawane kok cemokot kene ya. Alah, Ya aku yang gumun aku. Aku ngomong aku ora ayu, ning kok akeh piyai kakung wong lanang do kesengsem ki aku ya gumun aku ngono. Itu namanya inner beauty. Nah, inilah Kecantikan dari dalam. Nah, rupa pomone kulitane ireng iso diselepke ning salon dadi putih, atau pomone lambene ireng dilipeni dadi apik. Ning yang tidak bisa dimiliki itu adalah nek wong lanang karisma, nek wong wedok ki inner beauty. Beauty. Angel lho golek wong wedok temungkak ngene iki. Iya. Karo gurune kok wani. Pun kajenge mboten apa nemoni apa kowe. Iya. Iki guru maestro sang. Sang Sang apa? Sangseng. sang bija. Lantute sing sangseng. Sowan menyang kutha gedhe. Ngapa lho? Becik, ning aja melu-melu cengkoke Bu Yuyun mau lho. Lho, nek Bu cengkok- Yuyun ki lettinge padha aku soal. Oh, Ya wis padha-padha nek gurune. lettinge padha ya nyoba sakniki nyuwara. Coba. Anu kita bersaing secara sehat ya Bu Yuyun. Tidak
saling menjatuhkan kuwi diarani partner. Umpami wonten panggung menika ingkang pikantuk fans kathah panjenengan aku ya ora runtik wontene suara kula dalu niku langkung saya tindang panjenengan penyanyi ya ora pareng kuciwa jenenge partner nyambut gawe mbok menawa pas dalu menika penyanyi ra kisah. Iya. Pakai Lah iki saiki muridé Mbak Apri kaya ngono saiki coba Mbak Mimin. Gurune kaya apa Gurune ya? Wah, luwih apik iki. Nyen sewu lho Bu Yuzun. Leting menika Wis gak wis kok. Bandara Apike. Traska yo Cengkak ya, cengkak. kenesnya pun kados Bu Yuyun menika ning punya karakter sendiri rodok serak. Mempunyai khas. Khas. Lah aku nek letter lek ra iso bedake di Bu Yuyun di Mimin ra Oh, sing iya. ngoten to. Khas khasian. Cengkak ya, cengkak lho, dia dicengkak. Selendang kuning. Lho. Kok kalau menjinge muntir iki piye to? Nah, suarane ning gulu-guri. Ning gulu-guri. Selendang kuning. Wah. Kang saking bukit Bateraksi bar. Wah, elok. Jen aku kudu inovasi no. Lah iki sing penyanyi niku anu ayu-ayune gerbegegeg piye. Lah iya. Nek kaya ya si mau becek ning kepunjulen. Ngalah kemajon. kabeh kok dicacat iki nek Lho, rawe iki. lho piye to? Ayu etuk ning aja kemayu. Pinter etuk ning aja keminter. Sugih ya etuk ning aja semugih. Sesuatu yang berlebihan kira etuk. Mergo kuwi wong wedok polahe saya maaf nyonjo. Tidak indah tapi malah menggoda. Tidak indah tapi Menggoda malah ketok murahan. Oh. Aku ora pernah ngono kuwi. Nyon sewu ya Mas, aku lho nek wong lanang tulus seneng karo dhewe, rasa dhewe nggodha rasa dengan body language sing nyon sewu menjijikkan pokoknya ngono ki ya. Nek Mbak Yosima ora, mung kepunjulen sithik. Nyon sewu lho Mbak menika, nyon sewu lho menika. nggih guru. Ora tau ngono kuwi. Aku ya ora tau no. Nek grup olah ngene nek mending melakukan aku. Alah. Lah basa. Malah melakukan. Suara kurang permana. Iya. Dadi cengkoke ora berlebihan ning mengena. Wah, mengena telak Bang. Telake Masih muntir. ganti cenengane lho mau kritik terus. Tak alem ngono kok ya. Ning wasis Apik. Kaya kepleset ning mergo sinden smart, cerdas, Smart prek. gonggongane pas. Oh iya, smart. Nek semula kowe kira ning sinyal. Ayo nak kowe ajar kendel kok ndak ndarani. Iya. Angung romarang bendara tiah sules tiak pijer ngincangake alis. Pri, ning aja suket godhong aja anu lho. Apa? Iki Mas ana sing rasan. Siapa? Pama pas anu Bu Sigit ki ra iso nderekke ngono to. Heeh. Pama Pak Dian pas ra iso nderekke ngono mimin ki pama kon jilbaban ya persis kaya Budian. Ya ora oleh. Iki pama ngono. Ya kowe jilbaban ra oleh. Lah ngopo? Lanang kok jilbaban. Oh. Nek kudu ngantok ngono ya itu. Lah itu. Ra itu. Iya. Lah, Sarung kowe iki sarungan. sarungan. Maksudku nek beliau kan berjilbab karena syariat menutup aurat. Aku karepku nggo nutupi kala menjing ngono lho nek. Dadi Ya tergantung niate Oh, kok ya. nek niate kleru wis kleru ya, Jas. Berjilbab untuk menutup aurat kuwi becik. Cek. Berjilbab nggo nutupi uwan kuwi sudah niate wis sudah wis beda. Heeh. Lah ganjaran kaya nyambut gawe dadi yoga, nggo ngopeni keluarga anak bojo. Berkah. Wah, berkah. Heeh. Lah ning dadi yoga diruang melek ngantek jam 4 esuk nggo ngopeni demenan kuwi kleru. Golek duit diruangi mulai esuk, diruangi bengi, diruangi golek iwak, dadi nelayan, dadi petani, nggo nyekolahke anak men dadi pinter, dilepondokke pesantren berarti hebat. Berkah. Ning diruangi mulai bengi terus bendina dinggo main, dinggo mabuk, dinggo lah otuk, dinggo apa-apa kuwi kleru. Mula ditku turah-turah ngene iki tak nggo apa? Tak nggo ngopeni bojone kancane. Ya ora. Ah iya. Ya itu.
Gek le seneng kowe iki bangsane apa ya, Le? Ya menungso apa gendruwo ngono. Ayo nak. Terus tresno sesi daman. Spesial kagem Bulipa ugi warga Sinoman mriki nggih. Halo weh becek patenana timbang pemisahan Selestia tak rewangi samudana marang kula warga Engko kontrole kae digeser pet kirine, tripote gede jejere tripod kono. Iya, engko iso ditata neh. Iya. Ora bedah ya, Le. Alon Iya. apa? Kontrole. Kontrole digeser. Kontrole digeser men ra bedah. Kontrol. Kontrol. Ning pamong pelo ya ora apa-apa ya, Pri. Ora, Pamong ayo. pelo kok ya. Pokoke melo ya muni monitor. Monitor. Ya. Alon. Haurepon Deman
goyange iso nganti kaya ngono lho. Ora montra-montra nek wong lanang lho. Ayo. Sinden kowe kalah nek. Aku ya ora gagas lho Pri kowe iki. Apa? Atase wong lanang iso ayune kaya ngene kula nggumun lho kula. Aku ki wedok asli kok dandan ra iso demes. Lah. Itu asli kok nek nguyuh ngadat kok. Ya ora sak semudeng agama ya lungguh. Oh, lungguh. Kaya sing tak aturke bola bali atau iki rembugnya Jawa aja dikira saru lho Oh Pri. iya. Dadi siksa kubur lho iki. Siksa apa, Ti? kubur sing paling abot. Heeh. Kuwi siji siksane wong sing duwe utang ora gelem nyaur. Nah, wong duwe utang ora gelem nyaur. Mula nek ana kematian kae mesti yang masih berhutang mohon hubungi keluarga. Nah, nomor loro siksane wong nek nguyuh ora diresiki. Pihak mali gini wong lanang nek nguyuh mung dikopat kapitke ora diresiki kuwi siksa kubur. Lho tenan lho iki ngapa lho iki hukum kok disampaikan lho. Dasane iki ora patapir ngono lho. Lah ngapa? Seblak-seblak. Kuwi siksa mula wong lanang nyun sewu nek iso golek kamar mandi apa kalen apa-apa nganggo batu boleh. Minimal godhong. Batu boleh. Godhong jati. Nah, Lho dak gatele. godhong jati sing ana ulere jedung ae lho. Rasa dadak pengobatan. Rasa dadak ning nggone anu. Kono. Urip ana kudu Tepuk ganda. Tepuk tunggal. Tepuk tangan. Luar biasa. Sesideman sampun Nggih, katur. Piyayi Pati Dogumun ngerti jenengan berdua iso kaya ngono. Nek ngalem mbok nang nyangon ndak ngalem mbok ora kepunjulan. Apa ta? Gak nek dialem dhuwur-dhuwur kene kuwi kok ndak dadake takabur sombonge lho aku. Lah. Menteh. Apa-apa nek berlebihane aku dialem terlalu tinggi ya enggak mau nanti nek jatuh ndak terlalu sakit. Nggih. Tapi nyatane jenengan Adianto mun STW gitu, setengah tuwa. Ning nyatane isih gaul, katitik rambutnya ya disemir. Mah kaya kucing bangtel. Ya ampun. Nek semir anu boleh, Cah. Nek semir apa coklat apa merah itu boleh. Oh, nggih. Nek hitam tidak disarankan lho. Oh, malah nek direng tidak disarankan. Nggih, niku mboten etuk. Nek padahal nggo nutupi wan dan sebagainya niku mboten pareng. Coklat apa merah apa enggak apa-apa. Nek mah mudeng ae. Ya mudeng aku jenenge wong ya sinau, buka kitab. Kitab nopo? Akar ngomong kitab kuning kok mah nerjemahke ra iso. Lah kita Ning ribuan. Piyayi mriki niki minded ketoprak, minded wayang ning alhamdulillah kula kalih Dek Apri ya ditampa sak gatuk-gatukipun sak kamat-kamatipun. Saatase kowe lho, Le. Heeh. Mong apa tilas pengamen lho. Saiki iso dadi kaya ngono apa ora bangga, ora mongkok rasamu. Berarti mungkin bisa diceritakan masa lalu Mbak Apri dan Mbak Mimin sehingga bisa memberi spirit konco-konco warga Pati. Kesuksesan itu jalannya tidak spontanitas, tidak ujuk-ujuk. Nek ada prosesnya. Mbak Ngapa kok Apri. ndang nangis ki? Aku nak nyeritake masa lalu kuwi zaman aku tetek ning dalan. Zaman aku nyegati sopir truk. Ah, Ana sing mandek ngersake, ana sing mandek mung idoni aku tok. Perjuang. Perjuangan. Ning justru iki plus minus. Oh, aku kok didoni, aku kok diece. Berarti supaya nek aku ora diece, supaya aku gak dicaci maki, gak dicemuk. Oh, piye budidaya? Lho, dadi cambuk. Menjadikan motivasi. Heeh, kon basen oh, mung anake kuwi sekolah mung lulusan SD kan dadi apa? Kadang kala dicemuk ngono. Tapi piye carane budidaya menjadi sukses? Sewu dalan kanggo langkah-langkah ini yang perlu Anda sampaikan supaya masyarakat sini bisa nyontoh sampai. Zaman kowe ngamen dhisik piye critakno? Nek aku dhisik ngene. Waktu itu saya sempat klokro. Saya menganggap hidup saya gagal. Ya Allah kok uripku gagal kaya ngene. Tapi saya terus niat, seandainya hidup saya gagal, saya walaupun sedikit pengen bermanfaat untuk keluarga. Nah, mungkin karena niatan itu Gusti Allah memberi jalan dan kudu tetap ikhtiar.
Pertama ngamen turut dalan. Areane ngendi ta, Le? Aku. Heeh, ning Solo. Areale nek ngalor ya tekan Semarang. Heeh, nek ngetan tekan Sragen ngono kuwi. Turut bis-bis ngono. Nurut bis terus neng kampung Pasar. pasar neng pasar ki setelah jam 12 karena masih pagi sampai jam 11 itu masih ada satpol PP. Oh. Galukan. Jadi kita mesti ditangkap satpol PP, golek lenane satpol PP. Iya ya Allah, enek icik-icik ya kudu dipraktekke. Alah Mas, ketok prabotku. Alah. Zaman biyen nggo icik-icik ngoten niku. Nggih, kudu dipraktekke dong. Dhisik jaman ngamen ki kaya ngopo. Allah ya ora kudu dipraktekke to, Bri. Ya ora apa-apa jenenge apa flashback ngono lho. Flashback. Tadi malam aku mimpi kawin penghulunya Tuana Ibrahim indahnya indahnya mesranya mesranya tadi malam aku mimpi kawin dhisik Kuwi nganggo celana cekak ngono ya. agem celana dhisik kan yo kula yo mulus banget to jenenge prawan kencur yo mulus resik ning kok nang iki. Kok nang kirek-kireke ngetut ke aku. Nek wong kan gila. Tapi itu proses. Tur aku ki nek dikek dhuwit biasane dikek dhuwit langsung lunga to. Aku dikek dhuwit ngono ki ora langsung lunga. Tapi aku menyelesaikan lagu. Oh, lagune upamane toel. Sukanya toel. Nempel, maunya nempel, cowok zaman sekarang memang susah dipercaya. Malah baung iki piye to? Itu lagu zaman dhisik aku sing mengantarkanku. Tunggu gak ngerti krungu swara semirilan prit. Menek wit pelem nek krungu sempritan. Wong urip kok wedine karo sempritan. Iya, tapi itu kan masa lalu. Alhamdulillah saiki ora sombong ora takabur Pak Sigit. Betul. Panjenengan mirsani ki mbak, aku ora sombong ora takabur ora umbuk. Karena nek sombong takabur umbuk menghancurkan. Mas komplit. Gelang wutuh. Iya. Mobil papat. Alphard sing go luar kota. Alphard ki Mas luar kota. Brio gur nek dinggo ning pasar. Pajero rada dhuwur. Kuwi ya kala-kala nek nggo anjang sana. Tamasya. Ambulan Mboten gadah. ora duwe. Mboten duwe ambulan. Gadahe Alphard. Ning dhuwur enten lampune abah. Kuwi ambulan kuwi ya. Ning apapun itu ya alhamdulillah niki Mimin sombong mboten. Mboten. Mbak Yosi kula tekoni, Mbak pandemi 2 tahun setengah ya Allah Mbak Mimin, kalungku tak dol. Heeh. Gelangku tak dol. Ora apa-apa sabar Mbak, dhisik iso tuku kalung gelang mergo sinden. Saiki didol sik ndek dhuwit tuku meneh. Iya. Mbak Ima ya tak tekoni ngono. Mbak Mimin kulkas ning omah lemari kulkas apa wis katut ora masalah. Ning kula ya ki, Lah kowe adol apa? aku jek wutuh no. Apa prabot rumah cek utuh? Utuh lemari utuh. Berarti Kulkas utuh, TV komplit. dodolan apa? Adol awak. Hei. Ya ora pareng ngono kuwi kok. Gur kulit era to. Gur kulit nek ora sing sah ya ora oleh. Gur kulit dak kulit kesenggal wong lanang nek ra etuk. Oh ya nek lanang karo lanang ya ora. Semokrem kok. Dadi karena kowe gak gresik. Kesenggal tukang son ngono ra apa ra etuk. Ya Allah. Mas, golekno gron setrum. Ya rak nek iso aja Kak, ndak iman-imane seduluran. Iya. Ning nek pengen tenan yo tak tempili, Mas. Alah. Tanduk satu kali lagi nggih, bar iki ganti sinden-sinden kula. Kenapa? Menikah. Monggo manut jenengan Mbak Apri mawon. Sing nganggo goyang apik ngono lho, Nok. Apa ngono manut? Ha iya. Ya wis sing sragenan. Oh sing seragenan. Langsung napa mawi bawa. Bawa ora ketang cendhek nggih. Pelok napa slendro? Pelok pas slendro. Liwung mangke dipun lawung dipun aturaken. Oh, permintaane Dek. Sapa sing disupirke? Dek Vino. Heeh. Dek Vino. Dek Vino. Halo Dek Vino niki. Ya Allah, bagus. Joko Tingkir. Oh iya. Joko Tingkir. Mbah melusun wae. Mbah karo putune kok ora rukun. Le nembung kowe iki lho, Le. Nggih. Joko Tingkir, Pak De. Kok Pak De Budi kok Pak.
Tingkir ngombe cawet. Rp5 nih, Rp5. Bawa? Nggih, bawa bebas bawanipun. Menika wonten pamundutan menika Mak Cang. Wonten pamundutan. Oh. Nyo diwaca. Nggih. Saking Bulipah nyuwun lagu liwung lali janjine caping Gunung Jenggleng nyidam sari bawa kabeh Mbak Mimin. Lah ya kowe kabeh lho kowe tandang ana dhewe. Bulipah ki paham. Nek sing mumpuni sing bakoh suarane ki aku. Biar temen mimin. Lah mula iki digawa iki digawa. Lah nek April rak mung dienggo patut-patut nggo kebak-kebak Ah, panggung. wis nyo gandeng ki permintaan lagu Jiro Lupatmo tandang ana dhewe. Iya, matur nuwun. Ning gandeng aku ki kaya aturku aku wonge ora serakah. Iya. Iki kok dite didum karo sinden terus ditandangi bareng-bareng. Nek aku wong serakah tak tandangi dhewe ngene Pak. Nek aku wong serakah. Ibu-ibu sinden purun mboten. Mboten. Aku wonge ora serakah, Mbak. Nek aku serakah iki tak gembalke kene. Dinggo 3 sasi tak nggo suntik kabeh. Alah. Kowe iki ora disuntik ora iso meteng kok suntik kabeh. Lah kowe jagani nek dicegat wong ning Lah niki pun meteng petang sasi kok. Lho. Saestu. Lah kok metenge saya cilik. Lah niki sikile bayine pun metu. Iki bekakas. Masa bayine sing metu kok gur sikile tok. Calon dalang ketoke men ngeprak ngeten pinter ning gitu. Oh. Sikile wis ngeten. Ngeprake munggah-munggah ngene. Lazim. Ngejak dolanan mbokne kok. Njaluk dililing kok. Kaya pengen tak gecek ngono lho kowe. Agak petang sasi kok njaluk dililing ora pareng rewel ya. Bapak tinggal ngomah. Umur lahir Lah, nggih. mesti ora ono ndase kare. Lah pripun. Le wong lali janjine caping Gunung Jegleng Damsari kalih Mbak Mimin Mbak Apri. Menapa riyen menika? Manut jenengan lali janjine nggih mboten napa-napa. Apa caping Gunung Jegleng? Caping Gunung Jegleng riyen. Ah. Sik, Slendro Pak Pit. Nah. Besti, Slendro Besti. Slendro Songo. Caping Gunung Jegleng. Ya Gandeng. gone umure jek 23 kabeh ya Pri. Kandhani. Gandeng aku ki sayang mbek kowe tak ewaki. Heeh. Aku sing bawa sliraimu sing jenggleng. Seliramu kok seliraimu. Oh nggih. Ora raimu. Didik sing nyengleng ya. Saben bengi nyawa Nek musikalitas tinggi karo seniman mumpuni iki tetep templek kawin. Konek. Kawin. Mbok berkemistri ngono ta kok kawin. Musike karo Bagus kok piye. lek mumbul ki padha, plek templek. Keplakane kendang Mas Gapuk pripun? Mas Gapuk piyane cilik ning wantep. Biasane nek wong cilik ngono kuwi anune gedhe. Ane Kemampuane, Oh. jangkauane, harapane. Apal sak dene. kok ya jelas ki. Nek sing gedhe ngono ki malah biasane awake gedhe biasane cilik. Apa nih? Jangkae, mergo kabotan pupu ki lho lar mangkat. Abotan weteng. Cilik atine. Cilik atine. Gampang ternyuh, mata yuyu. Kaya sing jedor ngono ki gampang ternyuh. Cilik, Pincen mripate brebes terus. cilik jarene aku iki. Yen memajang hamung karo janur kuning. Kompak ya, Nak. Oh, Yuk. Lah piye geser lah yo. Kok owah kok. Madul-madul kabeh. Ya Allah. Bintang tamu kondang ora piyah. Kenur. mundur. Wis apa wis. Semen susuku ya men jalan-jalan men tamasya mesake. Susu kok tekan kelek. Wis men. Jalan-jalan men seneng mosok ya juragane anu nyambut gawe, jak nyambut gawe.
pengen jalan-jalan. Jalan-jalan nang kono. Mas pengen dolan rono ki, Mas. Alah. Pengen dolan. Nyedak sing ngendang kok. Pengen dolan. Iki pengen bahagiai, Mas. Mas. Lah nek lambe dipakani vitamin C apa dipakani buah gelem. Lah iki anu njaluk sing ngendang jae bongo ki, pengen tamasi iki, Mas. Karena nikmat terus gombal ki ya. Mbok men bahagia to, Mas. Kok huwek piye to, Mas kok? Huwek maksudnya kok. Cara aku nek ora trimo aku Ya, lek kok welek. binaan. Apa wong alam donya ki ayu kabeh? Ora ono sing elek. Apa wong alam donya kabeh kulite putih resik kabeh? Lah iya. Apa wong alam donya ki mripate kabeh blalak-blalak? Banget banget. Ana sing sipit, ana sing ireng, ana sing cendhek, ana sing dhuwur, ana sing lemu. Nek kowe ngece mbak aku kowe ngece mbak aku padha ke ngece ciptaane Gusti Allah. Tenan kuwi lek aku ora ngapusi kuwi mesti tenan ngono kuwi. Syukur. Donyane kabeh kon resik putih kabeh. Ra Kabeh iso. kon pegawe. Ra iso. Nek kabeh pegawe sing dadi nelayan sapa? Sing dadi patani sapa? Sing dadi pesinggan sapa? Lah ero Kabeh kon ayu nek kabeh ayu putih wedak ora payu. Wah. Lipen ora payu. Mangsane Salon tutup. Nah, Wis. Anggepmu apa? Banget menika. Oh iya. padake batang lho lek. Kok nyama aku mukok-mukok Lah iya. maksudmu apa? Maksudmu Apa rumangsa nek mimin ki lele teking donya? Heeh. Mikira Mas, ngono ki mikira. Bagus to ya saiki. 35 munggah bumbuan. Wong ora mesti kok le bangga Bapak Ibu menawi badhe pirsa banci nesu nggih ngeten. Menang. Aduh, kleru meneh. Ndak nyepelek ngedir-dirke kowe, mudeng ra? Kumalungkung kowe. Kok metu lanang nggih. Banget ya. Kok dadi lanang? Rumangsamu. Wong sing pengen ngayung dalang-dalang kono, Mang Sigit lho, tak wacake mbekane nek karo kaya ngopo. Kowe tak tampik, mergo aku menghargai garwane, menghargai relationship Kok kita. karo kono gardia-dia. Kok menungso kok malah huwek maksudnya apa aku? Maksane apa? Aku sarene dindai buli pas kon nglipur warga kene, saking ayuku. Bahasa aku yo. Apa? Kan ngomong anu ababku bacin. Heeh. Ya kuwi lek mau ngono. Kowe ngerti ra? Nek gandane abape wong kulino poso, kuwi sok ning kono gandane ning akhirat kaya minyak kasturi. Wah. Ning nek wong kulino lambene ku nggo nglenengi tangga, ngelelek bojo, ngelelek maratuwa, ya kuwi bar lambene sok elek, bosok. Ning nek aku minyak kasturi. Bintang tamu kok padake batang. Mula timbangane ngeten besok nyang ana saiki ae. Lah. Anu. Aja tak baleni lho. Ngono kuwi iki jenenge pendekatan. Nek gak wong lanang kan ngono kuwi ngelok-ngelokke. Ngece? Ning asline kan Dek arep. pengen ngono. Dek arep ta critane. Nek tok baleni meneh, aku atiku ati jembar segara. Karo bintang tamu liyane monggo. Ning, ayo golek nggon. Alah. Golek nggon padu, padu. Macem-macem. Ngeten ditatar Pak Sigit, Pak ditatar. Iku tak kandhanane. Dadi nyen ngrekrut sinden, ngrekrut yoga karya utama. Kemampuan utama. Ning attitude ya lebih utama. Nah, kuwi Lah, penting. rungokno. Sujokno bintang tamune aku nek liyane ora trimo. Lho niku tenan lho niku. Wong ki papak ra padha. Untung aku jek oh ya Allah kuwi sedulurku, padha-padha putune Mbah Nabi Adam. Kuwi kancaku sedulurku. Sing iso nggahke medhunke. Kuwi nek aku. Nek dagelan liyane apa trimo diwirang-wirang kono. Syukur. Abape bacin, umur mukok. Wek ngono. Tapi asli sikatan ora sampean mau. Mboten. Nek lak mambu minyak kasturi. Katsuri. Sombening. Ngapa lu dijawe to? Heeh, njaluk ya maaf. Kasih ya, jawe bokong itu gabus. Lah mau ngenyang 30 ya sorry. Lah biasane piro? 18,5. Lah kok malah luwih murah. Kok panjang. Ora pareng lho. Niki kanca-kanca kok aja ngantek melu-melu patrape Dik Angga. Nggih mboten pareng. Lho lek melet-melet iki lek melet-melet iki lek kowe disepelekke iki lek kok aku gal lho lek nek kowe disepelekke lek. Mas, Kowe dipeleti iki lek. masa ngecek ini aku nglenganani nek aku yo rayu, aku nglenganani. Lah kok tak ngono carane. Pak Sigit.
piye. Kula nyuwun perlindungan, Pak. Santai wae, santai. Tak lindungi ini kebun binatang sesuk ya. Jenengan menapa jejeke ngate mo. Piye le nangis? Piye? Wong nesuki ya nganggo tenaga, mula aku ki pangerten to. Aku mau agak mangan soto separuh di undang Pak Sigit dadine rantek. Lah terus piye karepmu? Bu mengki mang buntel ki ngeten iki 20, Bu. Go mulai ning Klaten. Kok nek ning dalan ngeleh. Oh, ning Arep mampir warung ya pun tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Nek mangan jan ketok lanang banget. Adape wong makem ki lungguh. Ayo bacetno, Nok. Ya iya. Aku ngadeg ya. Aku nek lungguh wedi. Lah ngopo? Keplenet. Oh, ana sing bledos. Hop. Sik to. Lek ngeson ki kok perhatian men ro kowe ya, Lek. Iya. Kok Kenapa emang ini? Mas aku dehidrasi terus dikei mimi iki. Mas aku kok menggeh-menggeh meh dikei napas buatan aku wegah. nek kowe anyang-anyangan Lha piye to? Aku nyangan-nyangan ya piye ditambani ya anu jempole dirut anu Karet. tak kira pragot. Cepitan. Pacitan. Nyenengke ya, Nak? Ora muring-muring kok nyenengke. Ora kadang kala pancen wong wedok ki apa ya kadang kala rada keras karo garwane, karo putrane. Itu Meluapkan ora- perasaan. Nah, meluapkan perasaan. Soalnya kadang kala piyekaku nek dijarke wae, diliarke wae kadang kala terus kakean seringat. Ngono lho, nek pas imane ra kuat salin slogo. Ngono lho. Lho rungokno. Ning nek pamane ya ning kala-kala lho ora wong wedok mendina ngono nek wong lanang ndak wong lanang ora jenak ning omah, ora kerasa ning omah ku ndak golek sampingan liya. Terus dadi wong lanang ki aja nganti pisan-pisan nglarani atine wong wedok. Kra itu. Satu tetes air mata, apa kayak? Satu tetes air mata karena perilaku seorang lelaki 1000 dosa baginya. Rungokno kuwi yoga-yoga kuwi. Wong wedok Aja nganti pisan-pisan nglarani atine wong wedok. Rungokno. Rungokno. Aja natoni nek ndek senengan luwung bloko. Bune aku sen karo cah kae kowe nglilani apa ora? Lah. Bloko. Nah, Lho nek wis bloko kok urung dililani. Nanti cek ngomong meneh tinggone ngisor wong wedok bune. Gandeng kowe iki repot ngurusi anak, aku nek ning kono-kono menawa sing ngancani bune ora sik pakne aku tak noto ati ya wis aja sik. Soale ra dipengestu iki engko ya mesti ana-ana wae. Rungokno. rungokno. Ning aja anu lho, ora etok-etok. Ndek bojo siji etuk, ndek bojo loro etuk, ndek bojo telu etuk, ndek bojo papat etuk. Ning luwih utama, luwih bener nek ndek bojo siji sing iso ngayani. Nah, di papat nek ra iso bersikap adil Lah, rak ya padha. ndek bojo wae. papat nek gerdeder kere, anake ra disekolahke, ra dipakani, ora mesake wong wedok. Lho, Nah. mah dosane gedhe. Tur wong lanang ki aja nganti selingkuh. Aja selingkuh. Luwih becik tuku 100 sapi api. Saiki selama pandemi iki do turun harga 50 e mending-mending ae. 50 e mending-mending ae. Nek nyelame ngene iki. Ya ora apa iki. Ya nak. Kok micet. Kok buka micet barang iki? Anggap iki. Ora gawe kok buka micet. Buka bala barangnya apa gak? Member micet. Panas.
Aku sik. Oh iya. Gurune sik. Turu mlumah, Durung lumah. kecapet yuyu. Apane? Mugi bulipah manggih rahayu. Amin. Sehat, lancar usahane, dimudahkan segala urusannya dalam kebaikan. Ya. Ya wis saiki Dek Vino Menyang Solo. menyang Solo. Tuku es. Tuku es. Dek Vino tambah sukses. Amin. Sekolah pinter, agamanya sansaya kuat, semakin berbakti dengan orang tua. Amin. Amin. Purwokerto. Heeh. Terus apa le? Gua Selarong. Artine Ngakune wanita ning duwe terong. Oh alah. oh alah. Jenenge wong wedok ki ubet ngoten lho, Bu. Nandur terong ning omah, nek duwe jangan bayem ya bayem, nek ora ya terong ya Teronge kangkung. bungke. Ya nyambel kuluban ngono. Ayo nak. Panas sudan ngalih. Caping. Ayo ayo ayo. Caping. Gunung. Krek krek krek. Ya, tutup pena. Nadyan wadan sarata. Ora sulit Panjang suarane. Setiane kalakon, setiane kalakon. Inum mati banyu dani. caping gunung. Coba sing miwiti gurune. Ayo Ru. Dalem nggih. Nggih. Dek. Ya ta le. Ya kok sik to kowe iki nek diberi kesempatan aku ya kowe aja mengganggu. Ora mengganggu. Kredibilitasku iso hancur. Kredit apa to? Kemampuanku lho. Dek jaman barajuang jora keringan biar tak openi saiki ana ngerti
seko jagung